Mbak, resepe ben awet berpasangan ki apa kudu teleponan terus? Kelonan. Piye lah arep kelonan wong jarak memisahkan kok. Lelek gur terimakno teleponan ya muthukno lambemu tak omongno. Kalau yo kuwi lho jalan satu-satunya ben iso komunikasi yo. Tak omongi ya. Piye? Sebenarnya hubungan berpasangan iku sing mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti, Lah nek kuwi aku setuju. dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran. Tak omongno. Ngene ya bolo. Yo piye neh? Nek tra hubunganmu kuwi LDR. Bojomu kuwi kerja, mbah ning luar kota, mbah ning luar negeri. Nek dene ra iso tok eloni, Terus piye supaya awet hubungane? ya wis pasrahno karo sing Gusti Allah, sing gawe urip. Soale nyapa? Bojo kuwi iki gur titipan bolo.